Menurut iki nang kene ngentekno bekal kasku iki. Lah, nek aku kok disepil, cah loro-loro ning gowo-gowo disepil. Tak sepil nek enane. Tapi iku war bajingan iki malah asu iki malah. Aku cah bajingan mbakku lunga malah bodhok-bodhokku dientekno. Pindang ya digondol, kerupuk ndek sore nggo marik-marik. Diamput kowe mukokno kowe tok masakno kowe tok. Nek kosong iki. Mas kok tani ya, Nduk. Ya lu. Teladan. Mae teladan diwiling song-song. Oh lho. Tenang ya. Kalau ketek. Tumone nang kene iki dipendhet. Tek terus macet tumo, ngene jupuk itu. Ini anak-anak guys. Tukang penyakit. Anak punya apa ngangot, sangat. Misalnya kan kerja di covid lang teman. Aku juga enggak. Tak pangan apa bingung ya. Jadi ate enek ora buka ngene iki atekan gramnya, marik-marik teko sing sambal pecel sing serabi sing lontong sing apa kok sing didelok nang TikTok kok kerupuk gendar apa ya metu kabeh. Iya tenan kok gendar kok gendar iki. Karo-karo mbak-mbak. Ngono gitu. Aku kuwi. Tapi aku gak enak, gak kerupuk ngono kuwi enak. Yo, iki yo, iki. Pemasukan. Sebelum itu kali ini, bener enak. Ada yang lampu merah ya? Wah, cepu. Asalnya juga. Kok inu ya? Udah ya sama. Kok pasar? Pasar Plaza. Yes. Ini itu empat. Tak pintu murah tak. Ndek iki jaga gawe ta, Kak? Lah kae anu kolake pengen mbak aku. Ya tak kayak mangkok barang ngono esoke kolake jek utuh ra pangane. Kok gowo. Barang wis tak gowo ndiki terus iki ki mengene. Ijek iya kolake jere lho. Iki tak gowo, Mak. Wong jere kon gowo. Ki gawe kolak eneh. Kolak mesti delokmu. Kok iki mung cucu omahe. Ya kok apa meneh. Lah, Mang kok ngomong ngono. Pun Mak. Sokno kabeh. Lah. Lah. Sini kok. Mak tuh di duluan, Mak. Mana? Anu, buku parut. Kok nyekeli sarden yo, Bos, kok doyan ae. Dikira jajan paling memang. Aku nggak sok keren aku dulu. Kok rima lo pergi dari tak nambah. Besok rapi kilo tak apa lo kan nyimpan. Iya, esok aku tuh udah ratus ya, Mak. Pas aku nek ratus lo. Aduh, iya deh. Tapi aku sing telu iki yo jek ambune jek pada ora iki sih. Mak esok dulu iki tak lari. Mak iki kabeh, Mbak. Dindo koyo Rima. Dila ya iya. Iya, aku ya dindo koyo Rima. Nek mas dulu kamu nosong ngono. Yo bedane kok. Ini kurang deal. Sampai Ini mana ki, Mak? santan iki kurang, ya mbok yo. Kurang gede. Mau Oh iya iya. tak buka.
pancine Mur. Pancine kurang Mur. gede. Manci Mur. Aku apa, Mak? Ulang-ulang koyo tahe. Aku sengket kuwet. Terusnya dek wau nggih. Karangan ngono kuwi. Nggih ki yo karangan. Gawe ra geblek karangan. Ora-ora kan olah-olah ki biasane mak piye akeh kulit. Oke. Kok yo lho. Murun nak kurang tuh. Put. Ya, ini. Pinter. Nang omor iki diciduk kok diangak tok. Kira-kira kabeh sithik apa cilik apa gede. Gak. Lagi ketoke pancine separone nek tani yo. Gak akeh ya, Mbak ya. Padha ae. Boloku Mbak Mur. Paham. Lho, nek jenenge kita yo anak bele dame trimo. Nggih, Mak. Nggih, Nyonya. Nggih, Ndoro ora ketok durasi. Alah. Iki pengen bantah. Nenekan iki lho. Ini aneh opo? Wes Mur. Enak iki. Kok ngobong tanganku. Wah, kok kaya sine kok TV kaya nizam. Dibuang mboke piri. Ya Allah. Tapi tenan apa ora nizam kuwi. Buang mboke piri tenan apa ora. Anu pertanyaan iki, Mas. Padha kaya sing sengketa tanah kita kae lho. Amin Haji Amin karo Zara kae to. Akhire Zara to sing Zarane sing didolimi ambek kuwi Yaimin iki. Kuwi. Tapi nang publik ya imene. Yaimin Ngomongene sing yo. heeh Yaimin gawe goro-goro wong tuwek rese. Lah, Zara iki salahno Zara ae. Dukung ngono lho. Terus Indonesia saiki menganu Zara. Lah ki padahal kok kon nang Nizam kan urung. Iki mosok dileboni banyu panas. Seorang naluri ibu ki mesti enek ah. Nek iku memang binatang. Tenan apa ora aku yo ngono iki tak dalami dulu. Aku pamane dadi apa ku? Dadi jeksa. Tak dalami kasusnya seperti apa, berkuar-kuar seperti apa. Aku tidak mendukung semuanya. Yang mengaku benar akan dibenarkan. Dilihat dulu, sik kasusnya dulu, sik mlaku. Mur jangan kutek entek Mur. Balik nomor. Ya udah. Kok apa kok? Damis iki. Wonge mentol. Wong lek sih kon balekno. Apa ini? Jangan. Iya, Mak, ora apa-apa. Mbok aku bingung kowe aku. Iki wis rasa mbok beresi aku beresi, Mak. Rasa bingung. Aku perlu Ya Allah. Kok iso buk niki Mak? Sikil kuwi cowok kok cepet iki. Paru konsukan iki. Bar makmu napa, Mak? Gak ero iki mangan opo lek aku. Santen. Ya, santen. Santen opo? Santen saya. Jangan ludes dibladok murne kok gondol. Piye? Mur jangan iki apa tak pangan mur untah nomor. Jangan diing kalau kates, balekno. Lah mau jire kon gowo aku ki komet e. Aku kok mau gowo apa nek no? Jire kon gowo. Jangan aku jangan ludes mau mangan lontong tok kae ora mangan nek. Mbok gondol. Gur nek balekno untahno kok. Aku nek utama gak iso mak tak isino yo. Enak ya gur jangan kae yo. Aku yo petak tuwa ora saja. Ya Allah, ijek gawe renek, Mon. Tak
ya cek ngono. Mak, aku pengen mampir kapan di lontong, aku gak buka asem-asem iki gak apa-apa pengen lontong aja. Kapuan lontong jangan tewen marang asam urat. Duh, aku tuh lontong itu aku jadi jangan atas ini kok. Ya balik nomor. Mau aku tak tukang lontong. Ya, Aku cek, satu kayak asem-asem iki gak apa-apa Balik. pengen lontong. Balik nomor jangan umur. Tenan mur, pokoknya jiko aku buyak mur, pokoknya aku jangan ku kates burene kok Mah, buyak. wes mak ada makan asem-asem aku pengen Ma, lontong. aku gak suka. Mah, Aku ora jablek kuwi asem-asem mek mel-mel. mah. Hmm. Aku wis ndok. Degage ta mur, jipo, ya Allah mur oblok-oblokku. Mah. Mbok kek nang apa? Kuwi cekot-cekot gak oleh mangan oblok-oblok. Ora apa-apa saiki. Alah ora, wis sampe cekot-cekot kok. Muri cangku ki jam iku tukang ngentekno janganku ngentekno apa-apaku dia rasa mak asline ngemes masai mau terima nganu dekne tok engko nek jangan dadi oblok-oblok disinggaran nang kulkas dekne sak mbok kok tuku kulkas piring yo dekne Sopo sing tukokno? sing main kok tuku kulkas tak kok tuku kulkas sing bosok ae karo Jadi janganku diinget kok gak kena. Ini ki janganku agar kok kene terus dibuntel kayak plastik di kayak freezer ya. Aduh ya aku kok kalah karo. Balik nomor. Ya, Mah. Wes ki jangan asem-asem balekno nang ada gak apa-apa aku petuk lontong. aku gak suka mor. Aku pengen jangan iku kayak lontong. Cekot-cekot. Lontong iku jangannya balekno. Lontong iku weh aku. Ya Allah. Mah. Ini ki aku mah jangan buka tes kayak mau pisan tok lu morin ki aku bukul kelaneh kok penak kowe oblok-oblok neh mbok gondol neh. Sesuk kelang dulu, Mak. Bong Mak ini, Mak. Ya Allah. Kok yo Sesuk bong Mak nang freezer, Mak. Tunggu Mas Arifin kok nekok ora nang dolah. Arifin gak suka mur. Kok aku tak tahu bawa neh. Mur kita dikei santen mur kemedokan minggu telone. Iya. Iku tak rasno kok mana. Wah. Makno yo tak tenagani. Mur balik nomor jangan ku mur. Carane iki yo aja digedhekno sik to. Carane digedhekno sik, Cak. Wis Lur. santene rong dadi. Jangan ku kok balekno ya mur. Mau. Dadi parani gila ya. Mau. Mur iki nang kene ngentekno bekakasku iki. Mur. Walah, nek aku kok disepil, Cak loro-loro nek gowo-gowo disepil. Tak sepil nek enane. Tapi iku war bajingan iki malah asu iki malah. Aku cah bajingan mbakku lunga malah bodhok-bodhokku dientekno. Pindang yo digondol, kerupuk ndek sore nggo marik-marik. Diamput kowe mukokno kowe tok masakno kowe tok kowe. Nah, tak giyecek kowe. Kowe nang nggone mbokmu ngono aja nang nggonku aku ngono. Lah saiki jangan goblok-blok balekno. Wis teko mak kok. Dadi parani Dila. Tak ising yo. Engko tukokno lontong. Ya Allah. Ini gak aku kok kelan apa neh. Ya Mur, Mau. Mur kuwi tek ngentekno banda kowe Mur nang kene Mur, Mur aku kok ora malah sugih le Mur. Mak, wis kowe gak dikek bondo 5 lho, Mak. Iki wis sepil gas aku kok mulai kasur. Tak kei kabeh lho. Kasur, guling, bantal, kurang piye Mur. Wis sampun nek lega lilehku kok tak kei neh, aku marah ora lega iki. Aku gresik-resik ngono tak kei kabeh. Lah aku dikei lemari moi. Gawang aku untuk gawa terus piye? Aku kok Pak Cak kuwi nek dikei ki mlewo Pak, ndang weh nang wong lanang-lanang kuwi. Tak wis gonjong wong telu. Gak apa-apa. Lah, Dekne. Aku tuh nggawa piye kok nyewa tepak yo paling ora bayar 100 duit nek. Ngono lho Mak aku mikirku. Mun ki jarukane pek penake Pak kuwi. Kongkon ngeterno wis gak Terus ngene Mak, umpamane nek anek tunggale ngono cak Mak ijo ae Mak. Lah mangkat kuat lemari tok iki. Nek karo cara mbok karo apa ngono cak karuan tuku nyewa tepak. iya. Kandhane aku sesuk mel-mel dilamur aku dikerong asline Master Wen ki bener. Siapa? Master Wen. Master Benny sapa? Mas Wen. Pesulap ku lumur sing ramal Mas Koh Marcel iku bener. Iki ketoke sing atine elek ki Mur Dila Mel. Duh,
Iki iso ati elek iki. Lah ngerongi bandaku. Lho, iki gak ati elek, Mak. Apa? Iku anu mempermudah mak jalur surga. Kok iso muni ati elek? Lah mak nek umpamane iki kan lho untuk pahala masuk surga lho. Ndang bosok ngono dadi kena aku yang bosok. Lho, nek bosok aku cedo ya. Iku kadang pahalane mae, ben mae masuk surga. Dadi aku ki mempunyai jalan ben mae masuk surga. Iso gak rumangsa tekan kono. Ya Allah, mul bocah nyecet cangkem tak tua kok sampe cangkem. Pola iki wis apa ngono. Kok conde apa tutu ya aku. Ben kira-kira botok ngono ya. Aku seroh akalane. Ya. Kolakku kuning iki. Mak, ini kurang, Mak. Lho. Iya wis toh moraman. Tak kon ngicipi tukangku kok. Kurang mur iki. Gulane kurang. Sampe tak adai dhewe lho. Aku iki kurang piyene mur dadi wong. Asem-asem wis dicawisi. Jangan iki wis tak cawisi lho iki senengane Sukma. Lho aku ki senengane wong roh kok. Ngantekan kok. Diagungi kira-kira ki kok bothok cangkepe. Ndak aku dek nane iki yo nggawa saithik, Mak. Iya. Pesanan. Kalau sandi ini kesempatan kok ijen tak go kabeh. Dek nane plastik gede. Mak, plastik gede di nane gak enek plastik cilik. Ngene, mur kolakku iki mur ketoke. Tak gawe mak oh dampot aku kon mulakne ya. Iya. Kayak moncrot kowe. Jangan koyo ngono iki. Piye? Indro ku lho. Kurang Aku sak mlaku sing tiba sing sandung. iki gede kurang Mbak Mur. Ini kok kecil. Wes tak aja butek-butek nek ngene butek-butek kok ketoke yo. Ya Mur, jane Mur. Ono kecil. Semarang sak timur. Ngomong gue. Mak. Kon tampil ya, Mak. Anji. Wes ya Mak. Jare ngincap-ngincipi ae. Ndang, kowe tak suwang. Ket mau ngicipi sing asem-asem sak dagingnya tuh dilepeh. Kolak sak gedangnya dilepeh ngono ki ndak ngincipi yo. Ngrasakno. Wis krasa. Memperkurang gula, Mak. Harus memperkurang gula. Yo nek kolak kok gak legi yo gak manis lho iki lho karanganem. Lah kan Mak Dames wis manis. Di kolak gak sama manis-manis. Oh lo. Aku nek manis niki yo kembut-kembut ngono lho. Abdulnya payu ora nek. Sewu telu. Oke guys, iki kolaknya sudah mateng. Isine kolake. Heeh, tani umum isine kolake gedang ambek telo putih tok. Tanpa gula merah. Loh. Ngene iki pemirsa nek gawe kolak nganggo gula merah ora. Terus isinya apa ae dong? Sepil. Nek lek dhewe isine cukup gedang ambek telo. Dikai tape. Tambah tape nanti. Tape ini tape beras. Banyak nek. Kanggo sik anak. Kan dari kok ngeyel. Kan kok golek bingung mek mak mung kuwi. Nek ra kenal iki dari roneh ngomong rasa mak itu elek kuwi. Mbak Mor Mbak, sepurane. Nek ngrasani iki sing banter pisan. Mau buka kanan apa better rasanya? Lah ya aku kulo aku kan ya banter pisan. Ndak buko to ndak buko, tiba-tiba emosi. Emosi. Emosi, aku emosi. Tentang emosi
Lah wong dikandani bapak ning elek jere lho, elek nggawekno. Gawa iki lho yo, gawa ini iki yo penting makene tak ceritakan. Digawa anu baje tak golek ibu bek, ndelala wis peyot kabeh nakono. Samjal. Ya yo gak dilai. Kola monggo. Pak tukang. Halo Pak, kolak Pak, turun Pak. Loh, poso to Pak? Sinten niki sing mboten poso? Aku kok kene dari yang Oh, Tapi boten siang. poso tapi mboten siam. ora awan ngono lho. Iya. Poso tapi ora awan ngono. Ndi yo gesek ngono. Salah pundi, Pak? Nggih. Nggih. Berarti kurang ora. Wow, kemebul, guys. Di daharian nggih, Pak. Mumpung anget-anget, Pak. Mungkin adem mboten enak. Sing ngeterke, Lah, sing ngeterke ketok ya pengen iki. Siti ra apa-apa pengen Siti. Ngono, tapi imanku kuat kok. Sing kuning niku mboten sakarane. Oh, Nah, siang, siang, Pak. siang. Siang mboten siang, Pak. Oh, Siang poso siang. siang nawa siang. Iku kasih gak poso ya saru gak. Oh, Pak ngaji sekarang, Pak. Oh, Pak ngaji, guys. Kuning. Pak kene, Pak Topik kene, Pak William kene. Sepi yo dino iki. Tutup aja. Pak sing anu nih kene yang ngomong gak anu. Cuma kene sudah biasa tapi dengan Pak kuwi yo. Guys, cukup semua baik dino-dino panjang umur segala waras dan sekarang cedak rezeki bener-bener nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walamur warga jam piro rapa urung mangan ya. Iki urung anu. Lah sing gawe acara ya mak dhewe lho yo. Bar iki kira nek enteki. Urung leren, urung ngadus, urung salat. Wis gawe acara kono dhewe. Wis emang tak kenekno. Wis mak, iki wis tenan iki, gak neh aku yo. Aku sih bakal ora oleh neh jadi. Wis tenan ora aku yo ngono. Walah, tak kira kenapa, Mbak? Aku di kamar